Ya tapi rak yo tagihane kok ndake akeh banget. Oh, kowe tenang wae, Bu. Kowe tenang, aku ndek solusine, Bu. Tenang piye? Sesuk aku rencana tuku dompet anyar. Nah terus apa hubungannya karo dompet anyar? Ayo, dompet saiki. Wes, Iki toh, piye? Kenapa? tak omong dulu toh. Ngomong apa? Ada ngomong apa? Pak kok tagihan bulan iki kok saya akeh yo. Apa yo? Iki munda akeh tenane. Apa wingi njikuk barang apa toh? Oh Akeh iya, banget, Bu. wingi ya aku memang dimuki. Lah piye anake dhewe nambah kok. Kebutuhane kan tambah akeh yo. Iya tapi rak yo tagihane kok ndake akeh banget. Oh, kowe tenang wae, Bu. Kowe tenang, aku ndek solusine, Bu. Tenang piye? Sesuk aku rencana tuku dompet anyar. Nah terus apa hubungannya karo dompet anyar? Ayo, dompet saiki kan sing nyimpen duit kan wis apa saya sithik. Aku tak tuku sing luwih gedhe dadine ben iso nyimpen kuat akeh ngono lho. Oh, sauran bulan esuk. Dadi rada aman, wis tenang ae. Wis kebutuhan ngono kuwi emang kudu dilakoni ngono, ae piye meneh. Ngono, wis Iya. rasa nyerah wis. Aman sok golek dompet anyar lho. Golek dompet anyar. Terus tekon dompetnya gede kowe sini padha wae. yo sapa ngerti ana dompet Aladin. Wis ngono wae rasa dipikir. Pikir santai wae. Tenan lho iki.